ati pas iki aja leren. Gaweane mung ne pas iki kok lali. Ne pas iki ya padha kok ya. Tanpa duga lumumpakan cemplung jurang. Nganti lali sanggem aku nek gerong aku. Bareng kepethuk sendenan ki jan wis kaya kepethuk Siwarga kaya. Ya rada betah melek sithik to, Gong. Napake anak putune. Gunung mana yang paling tinggi? Tidak ora butuh apa-apa, butuh sabaran narimo. Dukun mana yang paling nanti sayang. Halo, halo, wonge. Tidak melawan, tidak melawan diri sendiri. Siapa bisa menggulung tenda? Tenda digulung, tenda digulung di balik lagi. Tembok teng calon neh cari kapok njuk meneng. Siapa bisa menolong sayang? Ya mas, saya ditolong, saya ditolong, terima kasih. Nadian sinden mengkupi tutur, saya ditolong, terima kasih. Kuwi pancen adat timur ngono kuwi. Wah, wong piyayi Jawa iki sethithik kuwi wis trima. Dasare angon rasa piyayi Jawa kuwi. Beda karo piyayi liyane sing saka Jawa. Kuwi budayane wis dhewe-dhewe ya padha apike, padha luhure. Contone apa? Upamane kuwi ning jaban laladan Jawa. Ada kopi, ada. Nek kene rak terus diladeni, terus diaturke. Neng nek liyane kene urung karuan lho, Deng. Ada kopi, ada. Wis dinengke tok. Kok diladeni ora, sak jam ngenteni ya wis ora diladeni. Loh, di mana kopinya? Lah itu situ tuduhke. Kuwi jenenge wis beda karo adat kene. Wah iya, kuwi apik, Marco wong mau takon kok. Apa salah sing mangsuli? Rak ora. Ada kopi ada, ngetakon kok. Mula bab kaya ngono kuwi mau kudu diopeni, bab rasa kuwi aja ditinggalake. Wah, adat timur kuwi ampuh lho, Reng. Budaya kita kuwi cetake luhur. Wah iya. Menungso tanpa budaya kewan kae. Kewan kae wis kena kanggo patuladan. Nek sing wis budaya, sing wis jiwa ora bakal kok. Bakal tuh minta selingkuh karo kulawarga sing dudu kewajibane. Ini nek kewan ora. Mbok kuwi anake, mbok kuwi anu sira ngerti. Itu adalah hewan. Kok ndek kanca ngono wae, surang mudeng kewan kuwi wis. Wah, iya ya. Iya.
Loh, piakmu kok ngece saja. Loh, ya syukur saiki kok wis alim tenan kakang kuwi. Ayo kabeh iki ya. Kari nonton kadewasane ngono kae to, Gong. Ha iya. Kok ora ning bedane nek aku ora ngono. Ha iya. Saiki Bagong, aku liburan, Gong. Liburane apa? Ayo sak kadarmu apa sing tok penehke. Pama pelok piye, Kang? Pelok aku ya gelem. Melok ya apik. Pelok ning patete barang. Ya, patet barang. Aku arep nyuwun tulung karo sedulurku sing saka tlatah Boyolali. Asmane Busri Muryati. Coba. Anu kula pun paringi bawa ceki krek, Bu. Dawahaken kutut manggung. Ya, coba kaya ngapa rungokne. Mirengno iki suarane Busri Muryati made in Boyolali. Tak linggih cedhak kene aku. Ya. Wes kono ae lho terus aja nyedhak neh lho. Kono. Wes batesane mic kuwi. Tak rajae sik. Sapa nglangkai rajah mlentung anakmu ora nek kejemen Bagong kani ya cengkok kula niki mang tirokke dik sepi rada digawekke sithik lho Nora, data sajak diunggah ke kewek semu piye? Ah, meleh. Data. Ah, meleh. Uwes lah, uwes kita. Bareng kerasa penak jerun tanduk we. Wes kaji bareng Nora. Bagong ini perkara ngono kok. Tanduk suwara kok. Engko ya ora ngragati kok. Lang Reng, apa? Petro kuwi brengose ditipis kene saiki. Wah, iya ya. Cakrak. Hah. Saya sepuh mundak bagus. Wah. Iya ya. Ya seben wong brengos ra ngingoni kok tak urus aja. Yen mati me. Luke langa. Bapak e agil. Anu. Bapak etole ngono. Bapak etole. Yo wis ngono. Bapak sapa-sapa gelem wis. Mumpung bapak ora melu ngene wis bapak sapa-sapa. Yeah,
gadon mawon tanpa gunang. Aku ngerti kok. Melungkah melengkeh engko nyampar gelas malah kat ngono malah. Yo. Omben. Omben. Ata omben, omben. No, no. Eku tute kuwi ata omben. Bapak nganggo mandek saji siwa saji wong ora iso teteh ngono kok muni lho siwa gerong kok delok kas ra iso iket karo keris seteng nganggo iket karo nggo waki panjen laras kutut manggung ki laras siji kutut manggung loro renyep telu gambir sawit kuwi nek nganti aku ra krungu ki loro ki gong aku wah ya padha karo aku ki ya ngono gandeng wis jiwa nyang seni ki nek urung krungu sing jenenge tunggul karo sing jenenge sedet ngono iki. Saya dempel. Nek gareng ki ora dempel, senengane dimpil. Nek urung weruh kuwi wis. Urung iso turu aku. Terusno ora njaluk rampung. Ning nek aku kok ora iki. Aku ki nek urung ulir kambang slendur songo ngono iki kok urung semeleh pikirku. Dasare sing nyuwara sing saka ceper kuwi ya. Wah iya.
Coba, ya. Luwung golek-golek tukon teh. Arek selup-selupang. Arep ngeslupi sapa? Slupi omahe ya. Ana. Monggo Yayi Dewi. Lali loko we nyambet nyambet kawe yo yo yo. Siwarane gandang bar diobati. Aku bareng ngombe obat ning malah lerek-lerek bate kleru, obate wong meteng iki kaya aku. Pile padha bacut kolu. Ya malah dandani usus. Ye. Senengku neng kene iki lho, Kang. Nono e o. Ha e, ha e. Ha e, ha e. Ha e, ha e. Ha e, ha e. Kedai sing arep guyupi kanca ya ra ketang ora iso apa-apa ya nyenggak-nyenggaki ngono ya jenenge ya wis guyup. Ah iya ning ora entuk bagian lho Gong mu nyenggaki. Petro iki apa nek rupaku ya apa wis kemalan ngono to. Wah sajak karo aku kok lek mu ngenyek. Lho ora aku ki ya mu ngelingke marga wis diitung. Ose cacah ndas. Pokoknya nek ora yang go dinas kuwi ora kecacah. Ajakmu kok le disiplin. Wis tau lho aku ki mangkat nusul ora nganggo dinas iki dibaleki karo Handra. Mboten saged. Lho kula niki kula keluarga rombongan. Pundi tandane? Lho, saestu pundi dinese? Lho kuwi, ambak sandangan ki ya sok ana perlune lho, kena gemiyak wong delok barang lho. Lho ning ya ana lho sandangan sing marake dadi gawe iki ya enak lho. Apa ya eneng-eneng kancaku iki, Pak. Wong kokean mendem glundung. Wah, nika pripun Mas kanca sampean kok ayan ngene. Mula barang-barang ki nek keladuk ya dadine ora apik. Kabeh iki sak madya ngono wae. Ha iya. Apa wae iki sak madya. Seneng ya sak madya, susah ya sak madya. Wes anggere jeneng madya ki mesti apik. Iya. Ya le selak diarep-arep bapak. Loh, eneng apa to? Bapak lara ngono kok. Lara apa? Lara wudu. Mbok ayo ditiliki ae kok sajak kok mesake men. Ayo le. Thank you.
sebab biar kataliko wau. Halenggih pun dito meniko ingkang winir si tengkawi. Tanah sana samung gumelaring padukuan karang kadempo ya ing karang kabolotan. Ya sinebat ing klampis ireng. Ereng-ereng miring minaret den winangun talundagan tinanduran pari gogolan polowijo. Wijangkang margo-margo manghayat minggah lengkai ngaldoko. Nggo-nggoan pinager silo seto. Selane senasa pasir jenar cinampur padas linebur. Ing saben tebing linenggo gupolo mawarno-warno. Ana reca sela kaukir pinindo dewa nitih Garuda. Ana maneh sela Kresna tinatah pinindo diwirada meta. Sawaneh ana reca tembaga ingkang kaesta kenya kawelas arsa. Kaya-kaya hangin tosi memani ing nolo satria muda kusumaning bongso kang lagi labuh nagoro. Samarga margori nenggolari ing turi hurut uruntut kang sarwa patut. Kanan kering kang tumingal hamung gemelaring pasabinan lan pategalan. Nadianto amung pari gogo nanging nyekti dahat aneng semaken. Pari joto suko nandi dudo ngasak lan rondo menter nedeng tumungkul handungkap mongso panen. Katon kuning dumrining kadya kencana sinangling. Kan tepuh bayu limbak-limbak yayah ombak ing jaladri. Sinelo-selo swarane ngambong kismo kang samyang getak ngusah peksi. Yayah gamelan getok kedok piok surak kepiak tanpa gending. Milo wimbuh sengseming swasana. Polowijaya gelaring pategalan tanono ingkang kuciwo. Katon jagung puhung ledung-ledung kacang ijo royo-royo lombok tirang robiong-robiong uwi gembili sak kendi-kendi. Lamun pinuju kasiliring maruto gegodongan ing taru polo katon aruwe-ruwe koyo-koyo angawe-awe ngampirake. Marang wong kang lagi samya lumaksana. Desa ngadesa kini mulani jeming karang kitri ingkang ledeng uwo hambiyet ngemoh moy. Krambil genjah ngedabiah klopo gading usumandeng pisang ambon sanggon-gon gedang rojo sak depo-depo. Sinawong pelem gadung golek lan tali jiwa. Dene ingkang anger mbuyung manglung ngayomi saben pelataran menika yekti tetaneman klengkeng kinepung panging kedondong lan jambu dresana. Dasar papane dema pantes nyanding tetaneman jeruk keprok sinelo salak rinenggon nanas kinayu mantelo gantung. Wekeling tumandang karya para hambong kismo angayai hangulah siti. Yekti data nyudo marang garapan kesarasan tuwin kaendahan ingkang pinangka tandha yekti. Dene sakubenging bale wis meti nanduran sesekaran moncowarni. Mawar melati ceplok piring arum dalu lunging gadung ngalengkung tuwin anggrek regulo kang manglung balumbangi sitir tuwening panggesanganing para mino. Petaning balumbang pinontro pontro enut segolong-golongan ing ulang. Wader pari wirawiri pating selirimu jair samyo kekenjir. Wader bangkang kumambang haning tepining watu karang jinang kepan tombro lan ulan tawes. Saben wismo sinar tenu mangunan katendang oro joko lawan pite iwen. Saenggo indah lamun to kadulutur to dahat at datang tilar marang wewaton ing kesarasan. Saraneng karesi antan kantun ugi wis rinakit. Tandane dene hilining toya sendang kang tinalangan anjot ing pancuran pasiraman.
kekucayan aratas paksa baning mintok minti bebek merisarto pangguyangan ing kebu sapi. Cehu-cehan taksi jangkep angrenggan indahing suwasono. Neti panggil nugrahan ingkang moho agung. Peksi jala ajingklak-jingklak manuk podang kumandang mincok ing panging gedang. Terkuku manggut-manggut ing widuku datan kantun peksi alit-alit bangsa ning emprit bibit orang-orangan lan peksi bayan. Sedaya samya sigerak sumarak sumingkir saking raos kuatir. Girang tanpa semelang hawit saking tanono jalmo ingkang hanggang gumarang kamardikane. Tinggal ing carios kawula ing padukuan tansah tinenggan Ibu Basuki lan Bapa Raharjo nirhing duka cipta. Nat kala samono sinten to ingkang rengganing padukuan nggih menika to warnani. Ingkang apeparep Kiai Lurah Semar ya Ki Lurah Bodrono ya. Ya Ki Lurah Marga sampun nayantaka bojo gati dudu manang munum janggan semoro santo diah juru pun to prasanto ya Kiai Ismoyo. Nah kalau lenggah nampi dateng praptaning satria ing Plongkowati ingkang sarimbit kelawan ingkang roko ing sabto bumi nenggeraden Abimanyu dalah wasihan Antaraja ingkang sampun kadera kenorpat punokawan nggih nolo gareng pitruk dalah Bagong sigro ing awekin ayon toko toko mangkono wijiling sabto ingkang dereng kawiyo sing lesan
Neng karang kadempel Ledang Kiai Lurah Semar Sapranaane mulat kebon-kebon tegalan arenaren sami ngunduh tarupala ong suko sinden sesendon sarwi joget genti-genti kekugek mel mel sadulito lae layak perenjake padha ganter jebul asung sasmito menawa padukuan karawan prayagung sarimbit mestine aku sing sowan ewadene malah iki momong aku padha rawuh wangune karo tilik desa. Emang kita Gus Ndara Kulangka Wijaya. Sami wilujeng rawuh ndika Gus enten griya kula ngriki nggih Den. Wa Badranaya. Sampun kula tampi paring prembagenipun Wa Badranaya. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wa. Mangke kriyen. Dika kok ngowahi adat. Adate ora tau basa mlipir mung jangkar marmer-marmer. Ewa dene kok saiki kok basa kalih kula. Ampun kok ngoten iki, heh. Mboten apik niku. Ampun ngowahi adat. Mpun kaya abate mawon. Kaya abene mawon. Kok dadak basa niku napa pamriye? Wo. Kepareng wana yang toko sepisan menika nampi anggen kula basa wa. Karana kula ngrumaosi mudha tumaruna. Saha kula ngrumaosi menawi tanpa wonten tuntunanipun Wa Badranaya
Mbok menawi kula mboten badhe saged lumampah dhateng margi nganjuk dhateng leres. Nggih. Yen pancen sampean ngrumangsani kaya ngoten niku becik dipuntulat para muda sanes. Tegese bocah enom ora lali karo wong tuwa. Mung tansah ngaosi karo wong tuwa niku apik. Pantes dipuntulat. Ndara Antareja sami wilujeng, Den. Inggih, wa dhateng kapundi perbagenipun wae semaya. Kula ngaturaken pangabekti, wa. Lah kok melu-melu adine, melu basa. Kabeh para prayagung yen karo aku padha ngejeni. Para pangkat-pangkat karo aku padha hormat. Eneng endi nggon yen aku teko dijeni. Wadine nek nang omah kok. Anak-anakku ki nyang aku kok mung mamah wae. Ngejeni nek ngejenono wedi nek wedi yo. Orang rumangsane yen dumadine kuwi lantaran saka aku. Kabeh padha tanpa ngejeni nek karo aku. Dereng dangu rawuhipun ndara kula Raden Abimanyu kaliyan ndara Antareja kula ngaturaken pangabekti. Iya nala gareng wis tak tampa. Aku krungu kabar jare kowe wis ora ana desamu sing lawas. Kula sampun pindah dateng Baki. Niki gareng niku ngetutke kalih bojone. Ya so padhepokan wonten ing ngriku. Banjur bojomu sing tuwa sampun tilar. Sampun tilar nilar anak tiga. Ya wis iki kudu mu ati-ati mbok menawa nalika tilar bojomu kuwi mung mikir tingkahmu nala gawe. Mbok menawi diwet-wet sing iki reng. Wah, nek gareng karo sing kiri jan wis ketok tresnane ae wis. Apa ngepi dhewe ora jejeg iki tekate nggoncengke. Monggo arep nyengklek dadak golek buk sik ta. Anggere ngepit iki serandale prei. Awo kanggo njogo keselamatan kok. Diasake rok. Duh. Padas gampil kok, Mas. Gampil nyandangi. Pokoke ya wis tau ruh wis pisan. Wis tau tinjo nyang omahe, Udung. Rono kene ora nggawa serep ngono ya, malah pekewuh kok aku. Ayo tilik nyang omahe gareng karo gawak-gawake tukon lemari. Aku menehi garenge rak nguyahi segara. Kono sabuk galeng kok. Mula garenge ora garenge wis tentrem uripe. Lagi entuk batendoke wis pira. Oh, apa sampeyan iki ndelok ta, Deng? Gue rak pernah amun aku ora kok. Kula njeng ngaturaken pangabekti, Gus. Iya, Petruk wis ndak tampa. Ya Petruk wis tak tampa. Wah, ndara Antareja iki, Jeng. Seprana seprene kok ya icik wantek. Piyai gagah. Tur ya sekti mandra guna. Wong wayah Sang Nagaraja. Perang karo ndara iki menang ya ora. Rekoso kalah ya saya cilaka. Apa iya? Iya. Ndara Antareja iki daerah kono iki wong iki sambles kabeh kok, Gong. Iya ta. Wes gedhe cilik iki ambles iki kulino. Daerah Ndara Antareja iki. Nek Ndara Pringgondane iki ratu sak pati sak balane iso mabur kabeh. Ora ana sing ora iso kabeh mabur. Padha karo aku. Aku ya kerep mabur. Iya, ora ndek pencokan arep mencok omahmu wis didol kok. Anggere Ndara kalah ngono iki terus
nyambat karo waris-warise para ula-ula ae. Njejak lemah gluk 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 ngono ki brol ula iki do metu abeh. Saeneng-enenge ula do itoke kabeh. Ula gedhe ula cilik metu kabeh. Ngeroyok karo mungsuhe Ndara Antareja. Angger wis dikomando, "Galuh, mungsuhku iki jenenge iki, pawakane ngene, omahe kene, metune dalan iki." Terus kruyuk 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 ula wis mangkat kabeh. Ana sing ngetrek, ana sing numpak kol, ana sing becak. Wah, kok anggere wis tekan nggone mungsuh ngono kuwi wis. Arep udut nggon slepen ning ulane, arep madang nggon piring ana ulane. Arep turu ngono kuwi ya ning ulane. Wila iki ya nyang amben badang ya. Wah, anggere wis krida ngono kuwi ya wis. Sanggon-gone nek ula kuwi wis. Ula kok metung nggon, watone iso nyokot kuwi seneng kok ula kuwi. Ora mikir nggon. Ula kuwi iya. Anggere petuk mungsuh ngono nyokot cewel. Bar nyokot terus leren sik. Kuwi anggere mungsuhe tangi, cokot meneh. Bar nyokot terus ngelinting udut karo ngunjuk-ngunjuk kok anggere wis rada aring napase nyokot meneh. Wah, kerep ya nyokot ki. Wo, kerep. Kuwi mungsuh kok. Mungsuh ki nek ora ditanjakake dicokot kuwi rugi. Ula ya. Iya. Ula ya. Ya kok kowe kok lek memikir kok la ya ula iki lho. Beda karo ulane gareng. Apa gareng yo ngingu ula lho duwe kok kae kae tanemah kae. Ya nyokot ora iso. Wis mung ngleker ulane. Wong panjenengan wis lulut karo wong kok karo wong e ora wani. Ya wong kabeh ki duwe kadiyasan dhewe-dhewe. Sami wilujeng Gus. Iya Bagong wis ndak tompo. Ndara Antareja wilujeng. Iya wis tak tompo Bagong. Besok kapan dolan yang dalam kasatrianku Bagong. Hah njeng benek pun selo gawean. Wah niki jan sibuk nika kula. Wah ngurusi gawean pun nganti kesel ten bau. Wah pun balik-balik ke kula niki. Wah sajakmu kilikmu pamer iki ora nyambut gawene apa. Mbuh kuwi. Ora tau sing lunga kok jare sibuk. Oh piye ta? Gawean iki teko dhewe lho, sambi nang omah. Ya wis sak pangan-pangane tak truk pitikno wong. Ngomong wong akeh nanggung jawab gulu pirang-pirang. Sampeyanmu ki apa? Ayo wis sak candake. Nang pesen lawang ya gak ke lawang. Nek wong kon ngapike rancang ya diapike ya. Nek wong gambarke ya wis waton waton nyambut gawe terus kalale kok. Ya ora ono elek to le. Gus. Ketingalipun semengko pengawak bojro rawuhipun ndara kula sarimbit. Wonten wigatos menapa den keparenga tumuli paring dawuh. Miwat langening kalang nyuwun naglar pandamun carana. Tin londere kekoneng surem sorote tanpa padang. Putranaya suwanipun ingkang putra ing Plongkowati Sarimbit Kakang Mas Antareja kapareng boten keparenga kula badhe nderek suwita wonten ngarasanipun wa Badranaya. Inggih wa keparenga kula ugi badhe nderek suwita wonten ngarasanipun wa Badranaya. Lah napa mboten kleru kok ndika ajeng suwita ten kula niku ha? Wong
kula niki sing suwita kok malah ndoro kula sami suwita niku mengko pamrih napa, Gus? Mila kula badhe nderek suwita nuhuni dhateng dawuhipun Eyang ing Saptawarga. Nalika semanten kula sowan Eyang Penemban, nyoro widyakaken murcanipun Kangjeng Rama ing Madukara. Kang Rama kesah niki, Den. Kaluhuran warna yontoko. Mpun dangu tindake Kang Rama. Inggih kirang mboten kathah langkung sawetawis sampun wonten lebeting Dewi Candra kalenggahan menika. Nalika semanten kula nyuwun tuduh Eyang Penemban. Eyang Penemban mboten kepareng paring dawuh namung andhawaken supados gancang anggen kula pinanggih Kangjeng Rama. Kula supados wita dhateng wonten ngarasanipun wae semaya. Mbahmu kok ya aneh-aneh. Jane pirsane kok banjur api-api ora pirsa. Goleke gawean karo wong kaya ngene. Ning kula nggih mboten maido ngelingi nek kengeyangan iku pendhita Mas Kitra. Menika mesti wonten menapa-menapa lan wonten urutipun bilih ndara dipun dawuhi Suwita dhateng kula. Nggih, Den. Yen lantaran supaya sampeyan enggal ketemu Kang Rama kudu Suwita teneng kula, kula nggih namung sakdremi nampi. Lan kula nderek dedonga. Mugi-mugi Kang Rama tumuli enggal kondur. Pilih wis moyo sampun pirsa wonten pundi lenggahipun Kangjeng Rama. Nek wektu niki kula dereng saged matur. Hawit kula dhewe nggih nembe peteng ati kula. Prihatos menapa wa? Sampeyan kula criyosi nggih, Gus. Sepisan. Kula niki duwe karep nanging dereng kaleksanan. Kaping kalih kenguwa putri rak nggih kesah to niki, Den. Siwa kanastren ugi jengkar. Nggih. Wakmu wedok pun lunga. Dungkap kalih wulan menika dereng ketingal wangsul dhateng Karang Kedempel. Kesae kula nggih mboten ngertos. Napa pancen ngulungani kula? Mpun jeleh nyawang kula napa pripun kula mboten ngerti. Ning yen ngelingi niku bojo kula mestine lungane mboten ajeng selingkuh. Lungane mboten ajeng nyeleweng. Ngelingi yen niku bojo kula. Pun tau nampa wiulangan kula. Nampa pitutur kula. Beda kalih bojone Petruk. Mpun, pun perkara bojo kula pun mang pikir mampun kajenge pun. Kabeh niku golek dalan dhewe-dhewe pun mboten sah kena dienggo conto. Lho aku ki mung nandhingake ibumu nggih pun. Kabeh ning diwatak dhewe-dhewe. Mila Gus perkawis. Ingkang Rama mangke menawi sampun padhang pikir kula mbok menawi kula saged suka sarana mrih pinanggihipun dhateng Kang Rama. Lajeng wis moyo kagungan kerentek menapa kepareng paring dawuh mbok bilih kula saged nderek urun-urun dhateng ngersanipun Wana Yantaka. Kula niki duwe karep ajeng bangun kayangan. Nanging wangsiting dewa kelampan nyelik kula bangun kudu disranani disajeni pustaka Kalimaha Usada. Menawi tanpa Kalimaha Usada, kula mboten badhe saged lancar anggen kula nindakaken wangunan mbangun kayangan. Kula nggih pun sowan keng wong Amarta ning rumiyin dereng saged paring kerampungan. Lajeng kula kengkenan anak kula pun Petruk. Lah niki Petruk pun ketingal wangsul, Gus. Disekecake lenggahe kula ajeng taken kali anak kula Petruk. Ih, nyemanggaken wae semoyo. Dule, kantong bolong, kula mo. Piye pawartane nalika kowe tak kongkon Swanyang Amarta apa wis lebda ing karya? Iye sakderengipun kula matur langkung rumiyin kula ngaturaken tebah siti sekul binuntuling ron kelapa. Hapuranta bilih wonten lepating atur kula Rama. Nalika semanten kula sampun marak ngersanipun sinuwuning Ngamarta. Namung sesarengan kalian utusan saking Astina ingkang dipun kengken Begawan Durna
kalian Patih Sengkuni. Nunggil pikajeng kalian bapak ugi badhe mboyong serat kelima sada. Kangge srana anggenipun ngicali pagebluk ingkang sumandhang wonten ing negari Ngastina. Wah, kalau semanten dredah kali Begawan Durna kula ma. Lajeng dipun ripih sinuwun Darawati kula pun dawuh ngentosi wonten Jawi kalian Begawan Durna. Aku capa ma. Sareng enten njaba meh mawon kula pun wangsul kantunaran. Margi kula badhe dipun pejahi kalian Kurawa. Kapinujon kok sampeyan kengkenan Begawan Anoman nusul kula. Iya, pancen kuwi sing merintah aku. Nggih. Kurawa ditandangi kalih Begawan Anoman. Dereng ngantos tutuk anggenipun Panca Bakah lajeng pinisah sinuwun Prabu Puntadewa. Sedaya dipun paringi dawuh. Ora Durna ora Petruk sapa wae kena mboyong. Pustaka Kalimahusada waton bisa ngaturake kembang jati wasesa menawi megar ngebake jagat menawi kuncup namung sak mrica binubut. Dados niki cetane kakekne saged mboyong serat kelima sada menawi kakekne saged ngaturake sekar jati wasesa. Klara pandamun sar ong tinoner kekonang sorote tanpa jangka sorlan pacaring purnameng kekono himohana weng wo ismoyo kula Gus. Kula ugi nderek midhangetaken aturipun Petruk. Siwa ngamarta ngersaken mundhut sekar jati wasesa Wana Yantaka. Wontena lilaning penggalih Wana Yantaka. Ing mangke sekar jati wasesa kula ingkang sagah ngupadi. Inggih, wa Badranaya. Mangke Punantaraja ingkang sagah ngupadi sekar jati wasesa. Mboten Gus, ampun ngerepoti sampean. Kula mboten kepengin ganggu kamardikanipun sinten kemawon. Wonten rekaos kula ampun tumut-tumut enten mulya kula sampean mang melu ngrasakake. Mboten wa. Menawi wismaya dawuh mekaten sami kaliyan nedahaken dhateng kula dhateng margining kanistan. Karsanipun Wana Yantaka inggih kula tumut nyandhang. Ingkang menika wonten lilaning penggalih kula ingkang sagah ngupadi. Menawi ngantos Wana Yantaka mboten kepareng kula ngupadi ateges Wana Yantaka mboten tresna dhateng Abimanyu. Ewah haya nggonku mikir. Oh nggih, Gus. Menawi pancen dika mekaten kencenging tekad. Sakdereng lan sak sampunipun kula ngaturaken penuwun dene sampeyan melu nguyung-nguyung dhateng jejibahan kula. Pantes katulak dhateng para muda ingkang ngertos dhateng menapa ingkang dados kebetahaning para kawula alit. Lajeng kepareng kula nyuwun tedah wonten pundi pernaing sekar jati wasesa. Papan yang sekarang jawi tiwasiso menika namung dumunung wonten kerenteking di kondoro. Menawi badhe tindak mengilen sekar papan wonten kilen, menawi tindak mengidul sekar jati wasiso dumunung wonten ing kidul. Yaya Bimanyu, sowang-sowangan karo pun kakang. Pun kakang bakal sowan mring Sapta Pratala. Bakal nyuwun keterangan marang Kangjeng Eyang Pekulun. Ih, nyemanggaaken. Menawi ngaten wae semoyo kepareng kula nyuwun pangestu saha nyuwun pamit. Kepengin kula badhe manjing wanawasa.
kanthi ngupadi sekarang jati wasiso kalian kula badhe nyobi sepinten katrimaing gesang kula. Inggih. Mboten langkung namung nderekaken raharja, Gus. Wo, kula inggih nyuwun pangestu. Haras kang alenggah neng dampar kancok.